ngangkatake topi menyang modernisasi desa. Nyambut marang gerakan cinta desa lan gerakan dana desa. 5 4 3 2 1 go yo. Assalamualaikum Kang Bawor. Waalaikumsalam lho. Bawore teko. Wah. Ki pancen ya kudune ngabehi ya, Reng. Ya karo wanung jalukane bupatine meneh kudune metu Bawor. Lah. Ke Bawore si Yakut gawene Yanto ki arane gedhe kena. Engko mata gawe tak blak sikile didawakaken arane daradan kayong dijokitna gampang. Ayo ki mburan cekelane Pagino anu. Ya dia. Dipompa. Wis dipompa ya syukur. Bokonge. Ya, syukur. Diam, propolis diam. Semester pinten nok? Semester 6. Bah, niki pengendangnya sipilis. Sapa? Niki pengendangnya. Apa wis tau roh dae? Lah niku mau ngendika ki Mbak, sipilis. Sipilis itu simpanan pilihan
ISIS. ISIS tenggelmu. Pokoknya menangkal ISIS kuwi gampang terus gampangnya. Mulai dari RT, RW, bahkan mulai perkampungan-perkampungan, Linmas, Pemuda Muhammadiyah, Banser, Ansor, semua elemen masyarakat untuk siaga. Barangkali anak kira-kira tanda-tanda masyarakat pan ngibarakan bendera ISIS, gerakannya gerumbyang-gerumbyung, laporkan kepada yang berwajib. ISIS ki jane wong ora pada ngerti. Anu sing aranane ISIS kowe kudune penegahane nganggo sarung ngono lho. Sarung. Angger sarungan boleh ora ISIS mbok. Udah. Sarung gue bahasa kene bahasa Arabe sar'an. Artine dibalik namaning maring syariat. Kanjeng Nabi Muhammad orang ngajari wong ngongkon mateni wong, ngongkon kekerasan, vandalisme, goblok. Dituru tinggal turu sedelat gobloke tambah. Si napa? Ciblek mari diciblek. Ketutupan kon. Ketutupan nggih sadele suci. Pelukan saya suwira ketemu. Siji loro telu. Ora kena. Ora kena kena ora kena. Nek. Nah yo nek maning ya gua jan nek. Iya, maning. Maning. Berpelukan. Skip. Ayo. Kliwat. Ora kena lho. Rambulang ali lah. Apa? Ambuh lah. Ora mabuk. Sama ngomong apa? Opo? Apa ora ngerti? Ora paham. Lambu. Iya. Iki Mas Dino njaluk Sinompari Jodoh kok bareng Nova ya, Pak? Ya. Piye? Berpelukan. Ya kono yang Raden bengi kaya ora lucu sih, Blek. Mboten kena wuda. Mboten niki nyong kula kaki kesukali niki. Lho kawit mau sing berpelukan ora pelak-peluk. Beda pamer bokonge gede apa keprimen? Nah yo mola. Nyong bingung anggar ngomong karo Suci. Bahasane mbok apa? Apa sampean tok sing bingung? Aku ya bingung bahasamu ki apa? Ora popo. Aku ya ora popo. Sing penting aja dikopok-kopokke yo. Apa? Aja dikopok-kopokke. Kopok apa? Hah? Kopoknya apa? Kopok. Ojo dikapak-kapakke. Lho ya berarti ora bandek. Oh, anger bandek. Ya dikopok-kopokke. Oh iya. Gaul ya, Bro. Apa sing gaul? Boten. Kowe angger gelungan, kowe karo ndase ndajak gede gelungane itu ya. Bisa kaya wong kenang cono, kaya kowe ciblek sing imbang kon lah. Lah, karepe kula jane kon nganggo apa? Nganggo gelung kaya kiye salah. Kaya wingi melu cidungan kaya Mbak Gun ora bener. Jaren-jarani kecambak tembe tukul. Nyong wingi melu be kaya Mbak Gun nganggo cidunge kowe blak jane kaya kecambak tukul. Tapi wong ngarane rombongan ki dikintil ciblek ki yo ngirit kendaraan ki blek ki. Pripun sih? Wadai kresek candelakan. Lho nganggo kresek ya kesuwen malah diajak nongoni kresek. Cempel bae dicimit. Buang kaliber kowe. Dagelan anger dugalan gelis modar paham kon. Nggih kados niku pada bae dalang anger kakan pelecehan yang dadine gelis mod. Nyong ora pelecehan anger wong kaya kontol tak padakakan karo Sarini ya mesti dikira penipuan no. Lho, nak kula nak karo Sarini memang beda nih nak karo cita-cita pada. Suci karo sapa Suci? Kita jupe. Kok ngemek susune ki rumah kono? Oh alah maksudnya agi janu ki dimek angel temen. Ujarku kok rasane iki. Ngaku ora wani lho kok kowe. Lon, yo arwani be ngono kaya nyong ngerti. Dalam. Pokoke saya dina saya ayu. Masa sih? Temenan apa lah? Nggih pancen. Kudu kon kunyuk Suci.
Cak kok. Runganku blek pas Picak matane kon budek kupinge kon rumangsane. Tulis sucine bisa ngadeke ning kene sih ning kene tuh ono. Lah. Ana keng, ngana. Iki meneh nutupi pereng kene. Keng ngana, nyanding ngana dalange. Plok kabeh ngono karo klambine. Ketone kok karo nyong sengit temen. Dagel nesu piye? Ora nesu keprimen ketone karo nyong sengit banget. Barang ana kowe medhedhek nang kono. Oh, duwe bojo ki mending kaya nyong omongi dalange. Lah piye? Loh, bensine irit tanjakane kuah. Karo Suci lah jeneng jajal madhep kana. Gue. Loh, gede banget. Boros. Tanjakane tekan anjatan. Macet. Belok bareng nggih, Pak Sutiman. Nyuwun nyuwun kelinci ujul dibawani yang ger. Nggih. Gelangmu anyar ya. Mboten. Nah, Niki bawane napa, Pak? kowe Mas po witasi. Mas no. Ditumbaske Mas Rangga napa pripun? Kula nggih. Kon kudune ngene borgol. Iya. Asale mbok gonggong dadi diborgol. Ayo kok darane kirik. Olah. Kawon. Suci jan bokonge brutune gede apa ya? Pitik ya brutu. Pada kali kula nggih. Ya di Kon aja nyandel-nyandel yo blek kurang ajar kon. Cecek kurang ajar kon. Yo nyamang Suci jogene indah sekali barang ketempelan kon kaya ora dadi nek ning weteng. Enek nggih keprimen carane. Diutahna apa keprimen? Jarku ki nyong malah kejebur kaya ngompol. Mbak Nur ngendang malih nggih. Mbak Nur, ngendang, Mbak. Nyong kaya ngrong kendangane Nur kaya jan jembleketaket nemen. Ora ketara wadon. Mbak Nur. Ya. Dusen. Sing Wis biasa. dijalengi Suci. Nah, Kowe nek cara Pak Tarsan kuwi meceng sambil nabung. Nggih. Persiapan nek kowe wisuda ya nggih. Nggih. Nek kurang ya matur abah ya sayang. Nggih. Nek tenang ae. kula nggih nek kurang matur kali abah. Ya cecilitai jan raine kon arep kurang. Melasi temen ya ampun. Ya Allah. Kuwata. Ora Pak. Ora usah nangis. Ora lah. Ora nangis bae wis kaya dakocan kaya gua mau nangis. Terlalu. Ngarane pelawak aja mung cangkemane tok bisa nembang kaya Suci kon. Lah jenengan orang ngerti kula bisa nembang. Tolong kamera. Kamera. Oh apa? Apa? Kamera. Kae sing kaya Pak ngene Pak Arifin mbok kamera. Kamera. Oh, jaru-jaru dah. Nembang apa kon? Lah Suci sing marai siapa jajal? Lah ya sapa? Siapa? Lah ya sapa? Lah ya siapa? Lah ya sapa? Oke yo. Siapa musat malah? Oh yo siapa yo siapa? Aku Yo. mbiyen tau duwe sinden karo lanang iki suarane padha. Padha minire. Miner napa niku? Saiki wis ijen kowe. Saiki. Mbok iki suarane kecamatan. Nyong ndeleng nak upit barang upit. Barang upit kacamatanan kaya tukang ngelas. Ayo Nger. Bawa. Megatro nggih. Sok sakit sing pripun sih? Tahun nono. Oh. Oh, tahu. Sing adu kelinci ku mawon. Oh niku. Nek nembang niku terus marake kelingan sing ora-ora. Kalingan ciblek maksudnya. Ning ora ke waktu dia wong isin, Bo. Ya. Kelingan ciblek lagi jukut bungkusan kuning lapangan. Dikira gedang goreng jebulane tai. Iki kaya kate blek. Walah, sewengi kok ngenen kon tai tok. Ya wong tai kuwi merupakan sesuatu Oh nggih. produk dari manusia. Nggih, pancen nek mboten enten iku malah ora karu-karuan Laka wetenge. wong sing suci. Nggih. Kecuali suci. Suci. Ovita Dewi. Ayo sayang. Ayo sayang. Aduh kelinciku.
remet-remet. Bocah kayak lah. Orang ngerti mules apa aku nyokon. Suk kurang ajar. Orang penak-penak nemen sekolah mau baca untuk di mana papan Pak mau tembak soalnya kamu menurut sama Apa sih? balik menurut sana kan menurut mana masalah mana Martia ini Allah masuk ala Sayyidina Maulana Muhammad. Oh mau coba janji. Memang ngomong apa reng? Kunyuk mana lu nggak aja nanti kan keperucut yakin ya Allah yakin bikin merucut lo sengaja maaf para penonton dan sengaja bikin ngomong kayak gawean 2010 berarti wis 5 tahun Dadi katres nanku Suarane ya Mbak. Terus si kali Apa? pacar sing niku Mbak Suci. Alhamdulillah tasih. Ojo nganti gonta-ganti nggih. Nggih, pangestunipun. Nggih. Makanya wonten napa-napa matur abah nggih. Napa? Nggih. Berarti ndongakne enten napa-napa? Loh, napa-napa niku bisa positif, bisa negatif. Nggih, dijelentrehne riyen niku konotasine pripun napa-napa niku? Engko wae nek wis bar-baran. nyong kaya ora enak cici kaya lho kan kaya iki men dilarna kene wong umum aja kaya kowe apa saiki wis dadi bupati dadi kaya ora kepenak di bawah tangan bae anggo arane nylesep lah Mumpung ana wong akeh. Propolis diam. Ora ngono ya Bakul musuhan. propolis. Kandhane yo. Sama. Ora aku dhek mang mbulan linggone mburiku. Wil kuping kudu walwil ae. Mesti wong kuwi. Apa ki ngomong wak luwi. Dirukokna ku angel temen apa nyeme wil. Sing siji wil ke siji merem iki. Wong ki karepe iki ben kowe kerinen kok. Ora mudeng karo Wong kowe ya Apa? lungguhe ya ngarepe dekne. Sengaja to kowe. Mboten. paske. Mboten. Ngarep apa nang ndi ngono lho. Tengarep. anger bisa ya kon kudune anger numpak mobil kudune nek jagonge nang mburi mburine mobil dadi mlayu Seret ya. Hmm. Ngalor ngidul Wong entuk-entukane ya kaya ngono kuwi malmil kuwi ya. Lah kudune nganggo jaket sing kandel. Oh nggih benjing kula tak kerkepi karung nek bidang mriki Mantelan, Sesuk mateng. mantelan. ndase dengan helm das das dewi Sirah. ngalor ngidul tepung gelang kapir kures ora usah ngomong mongke cele Ngerampungke lakon iki munggo mung sak setengah jam. Padat. Pun cariosaken. saibo bunga rasaku yen mulai Pondok. pondok
iki sing mondong malah dudu Rangga, malah Ranggane sing dipondong Suci. Lah napa? Wong papat. Dipondong? Ci. Apa Rangga tau mondong kowe? Pripun to? Yo, bocah kepikir idiot. Sing dipondong malah si Ranggane dipondong kowe. Timban, Oke. sing timban. Kelinci ucul digarap Bali. Yo. Yo. Jatuh, sor. Sing ngomong nyong kunyuk. Nyong meneng kon ngomong, angger ngomong kon meneng kunyuk. Ora maksudnya sing mimpin gamelan kowe ndadalange bae karo Petro kono dados pengasane. Yo, sor. Sore tametune ngoyo. Tuli nak esuk. Ya sing penting pokoke nyong ngomong kayak iki mborane saking tresnane ya. Oh nggih. Aja digawe ati lho. Mboten. Iya. Kula pokoke domong napa teng jenengan niku kula Iya. manut nggih. Malah ki nyong kosok bali nang ngerti Kepripun? kontak takarane kunyuk, malah sing ora terima kunyuk. Pisane. Protes. Pisane. Nape kunyuk? Oke, ayo Mas Eko ketuknya ya. Ayo. Sip. Napa? Di main black. Jan. Aransemane kaya yang Main banget. Kula iki sing joget. Mripate. Dijogeti ya ora jogeti. Mulane aja turu ya. apa dijogeti miki? Jogeti. Ora. Wong saksine menine ora. Lah miki mbok jenengane Tai Bali. Tupan gugun. Hah? Joget itu ning ngadeg kok. Ora katon kok nang gedebok. Seneng kae ngrogoi. Sendok micin. Mandele wae makanya apa main joget-joget gitu. Bisa kayak wong edan sing ning pasar Karanglewas ya persis. Oh alah, jan. Bot-bote golek amplop iki. Ya sabar. Ah sabar nggih mboten napa-napa. Ayo Sisi. Ayo. Ngobengi kota sateruse ing desa-desa margaku goleki sing tak tresnani klinciku terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali nyang Semarang klinciku wis ana kandhang
Ojo kaken maem es lho. Napasmu saiki rada ora patek panjang kaya mbiyen. Nggih. Aja kaken cangap-cangapan. Cangap-cangapan sih napa niku? Ora ngerti ketakokne wani suci kae. Terus ojo kokean ngemut. Nggih, ngemut permen. Ngemut permen. Ngono. Mas Dirno ndi mau jaret nembang sinom? Ayo, Mbak Nova. Anakku sing ayu dhewe. Mbak Nova sing pundi niki? Wah, ayune jan bulu matane panjang banget. Kayak kupu-kupu. Ya ampun, gede-gede kabeh. Ndi Mas Dirno? Apa wis kondur? Ya. Sini Mbak Nov. Aduh. Aku kowe nembang Asmara Ndana wingi jan aku kedanan karo kowe Nova. Wah, apike ora. Asmara nang kang pundi? Wingi neng iki Mas Dirno. Nah, ngono Mas. Mangga. Ora usah salaman kaya kabayan wae. Nah, kesuwen. Mangga. Ayo. Ayo Pak Camat. Oke, matur nuwun. Oh, salaman Dik. Jak salaman karo Gunar. Gunarti langsung seneng jatuh cinta. Mriki Pak. Nah, jejeran. Assalamualaikum Pak Dirno. Waalaikumsalam Pak Dalang. Suarane kayak penyiar radio. Nyong tahu dadi kaya MC lucu nemen kok saudara-saudara sekalian. Pada hari ini kita merupakan adalah akhirnya dipecat. Badhe nembang napa Mas Dirno? Aslinipun pundi, Pak? Kulo saking Keniten, Kecamatan Duan. Oh, Keniten, kene Pakde kita nggih. Nggih. Wah ngerti no asline Keniten nang jiblek wis ora asli kae wis. Gula campuran. Mbak Nova? Alam. Angger mike agigo aja kaya sing iki bae. Lah pripun to? Ados niki mawon. Oh ngeten. Lah nek mboten tinggi pripun? Lah nggih kados niki mawon tetep ngenteni seniki teng andhap pas niki aja. Lah nek ngeten enten no. Nggih ketone nggih angger pas ajeng ngendikan tak susu kaya iki kan. Ning angger pun siap teng mriki sae. Oh ngeten. Kan disimpen riyen, Mbak. Non? Disimpen riyen. Oh ya ngono karepmu. Domongi angel. Badhe langsung napa bawa rumiyin? Mboten. Niku mike sampun kecedaken dumateng kagunganipun CO2 teh nggih dados radi gangga. Oh nggih. Terus mboten mendung sanget. Matur panuwun. Sepindah kawula ngaturaken kuing panuwun. Sugeng dalu saking para pamirsa sedaya kakung suwana Ya wis putri. esuk kok bengi Nggih. wae. Lagunipun sinop monggo. Titinganipun. Nolak dolaku Mien panjak iki. Tomo monggo kerong Kandik. Endang Kandik. tumrape wong atahana jawe Janji sabar menolak susu sampai jembar-jembar maringi lampu-lampu. Pun selingi sinden nggih. monggo Ya Mbak Nova. Wong agungi Jati untung temen kok. Kali bojone kon peti ya wis bunuh diri kok. Bunuh diri. ngeksi Ngetan. Panembahan seno
istri kang Didi kon ngendang. Mangsa penera wong matane klekepan kaya mana bilang pung pung pung. Didi, aku mau matur karo Pak Kepala Dinas, matur karo Pak Bupati memperbolehkan kamu untuk pindah ke Tegal. Membari kowe ini wae. Ora betah ninggal nambok kene masa ngisi nyusuk dia kayak cik mentil. Kepati. Kepati Kepati Keremban Kudus. Sote mampir ngapong suara bisa iki randane kari siji ke randane pagi nombuh ya randane iki Kang Bawor lah ora bisa ngomong ayo napa binafsu tapa troto ya kayak seru Mbak Nova, ayo tolong aja ngomong ciplek kon nembang marakna dadi poslet Hama Oke Mas apa pilih tempe jong sok jong pepet biak yo wontenipun ambal warsa ingkang kaping 633 nggih mugi-mugi Kabupaten Banyumas saya majeng wonten manipun panjenengan Bapak Insinyur Husen wis aja ngomong matur nuwun dumateng para sareng donga nggih Mas Tirna nggih mugi-mugi Pak Bupati Samba Kuncoro sapanekaripun DPR-ipun nggih mugi-mugi saya majeng saya regang matur mbah nuwun Mbak Megan menutup acara ini Mbak Megan turuk isi lagune awake dhewe kaya kates godhong gandul terus apa tatu tresno Agustus aja ditoke yen ora batang
Aja ditongake. Angger nyong melu ya ora batal. Muga ora ana apa-apa. Halo Megan. Hai. Masih sehatkah dirimu? Oh. Oh, kene sing aku kana melu au. Udah ke banget. Ripto ya senengane horor. Burung hantu. Mau nembang nopo Mbak Megan? Aku kok pengen sarung jagung ya. Wah, luar biasa. What do you think about that? Ya, nanti bisa kur dengan Mbak Nova, juga dengan Mbak Suci ya Mbak. Yes. Sarung jagung itu namanya klobot, berarti abot rasane ngatiku. Senajan adoh aning kono, nanging saben wengi bocah ireng keduweng kaya ngono kaya suwe-suwe ngangeni. Nggih, pancen kula ireng tapi ngangeni pancen. Itu kon goblok, itu kon ke dudu ireng, kon ke bluwuk. Ana bluwuk barang. Bluwuk ya lah banget ya bluwuk. Ning mboten apa-apa. Kula niki kirim salam kangge Bu Endang. Oh, Bu inggih. Endang nggih rawuh mriksani kali Oh, Bapak. wiwit sonten menika. Nggih, Wiwit sonten. Sedaya seniman-seniman, Nggih. kanca-kanca dalang, kirim salam kula. Ayo, Nggih. sing sregep. Yang penting satu catatannya Mbak. Aja nganti sombong. Ini Mbak Sok tesi wonten apa? Oh, sampun kandur. Sampun kandur, Kang Mas. Oh inggih nyuk wis makan. Sing arane nyuk ki berarti melu nyuksesaken lho blek aja. Nggih. Nggih, mangga. Buka saking bonang dipun barengi bonang penembung miwah bonang penerus. Adu kecerdasan tambah 100. Bagi telu. 5 4 3 2 1 go.
jelek di pangapura niku anak-anak kula nek kurang ajar. Nggih, mboten Mbak apa-apa. Megan, terima kasih nggih Mbak Megan nggih. Nggih. Tule Nala Garing Pitruk lan kuwi Bagong Bawor meneng apa lho? Lagi turu kok. Turu kang iler kon. Keprok sisane. Dongake muga-muga pemerintahane Pak Jokowi iso lancar slamet kabeh. Urung ana setahun, urung ana 5 sasi, ibarate bendungan kuwi lagi bobol, lagi jebol. Mulane pirang-pirang pangundamana tumrape panjenengane nanging tetap Pak Jokowi adalah ulil amri kita. Ngono? Tule rampungke lakon iki, Tule. Iki mengko Ndara Gatotkaca wis bisa krida entuk kekuatan saka Ndara Brajadenta Brajamusti. Ya. Dibarengi nganggo sifat 20 kagungane Gusti Allah. Ya. Allah wujud kita Bakum muhalafatu lil hawadisi qiyamu binafsihi wa daniyah kudrat ibadah imuaya sama basar qadiran muridan aliman ayat sami'an basiran muta'aliman. Allah wujud kita bahwa muhalafatu lil hawadisi qiyamu binafsihi wa daniyah kudrat iradat ilmuaya sama basar qadiran muridan aliman ayat sami'an Werkudara. Werkudara, Ya Mas Darman Ana pandhita karya wangsi benda kombang pindha kombang ngasap sarine tawang. dawas patake kaya Guru Drona ingkang repeki
anggon Kurtapa aning Jodipati. Bimasena murid ingsun Ngastina geger Ngastina gigir. Aku ora bakal cawe-cawe babagan Goro Ngastina geger lan orane. Sing aku ngerti gegere wong Ngastina besok tempuk perang haring Tegal Kurusetra. Ana hubungane karo kowe magepokan sambung rapete karo kowe nger lole. Kandakna Durna. Gatotkaca ngamuk ana ing madyaning Praja Ngastina. Gatotkaca ndusta Ratu Dewi Banowati. meminta karsaning yuang kaib wonten pundi tunungipun wonten papan kang selaya Pati Gatotkaca dening aku kowe. Isin ke wong tuwa Gatotkaca. Guru Durna aja kowe kang bakal ngadili. Isin celandakan disi wong tuwa mati Gatotkaca dening tanganku. Gatotkaca mati kowe kelakon sing jenenge tumbuk bentur watu kelawan selo pecah padha padane. Sorote pandam sumulo madangi jero pasarean remurmu kalingan ngangerangan Raden Brajadenta lan Raden Brajamusti mrepeki marang unggihanipun ingkang putra Raden Gatotkaca ingkang nalika semanten saweg wonten ing sanggar pamujan seru banter nylebrak marang Kanang Langse